Buka api. Aisyah. Juragan kok masing rong bayar rong tos tengah sabat. Bakule malah kaget kok. Kita nek senare gue dhewe. Wah, lha apa guys senter ke lu? Lha senter guys. Mbok ya cekel ngono lu. Wah, cocok. Bau itu bekas guys. Kelo sing 30.000 kena ya lho. Wah, ae aku tak bari dhisik ngono lho. Tak kang kira kuwi. Sono. Ya ampun. Ya ampun. Wes tawa
Jati. Ayo guys, sudah mulai tanpa kambul, tanpa umpan. Sorry oleh, nang ngono dhewean.
Wah, kena era profesional dong. Enak sekolah ada di mana sih? Organik lewat. Tuh Mbak Bejo tanpa umpan. Tanpa lanjut rupane sing golotan ki wo. Nah, teng. Mulai ya, guys. Tanpa umpan, tanpa kampul, tanpa kambangan. Lho rupane-rupane ah, delok rupane gerandong. Oke. Dapurane lho. Lho dapurane gerandong lho. Oke. Kelo guys. Nah. Wis saiki ora nggo umpane ra medeni iwak. Lebu terus, Mas. Yo. Apene kan kurang. Kurang banyu nek wani. Wani sering niku. Sik rupane, guys. Walah. Buah. Hui. Nyeneng gitu, guys. Mancing tanpa umpan, tanpa kambangan, guys. Idiot iki. Weh, bocah. Asrak iki grande kowe nek ngene iki. Hati-hati Pak Nuh. Ikannya masih banyak, tenang wae, tenang. Nah, nah ini masih pakai kambangan ya. Tiga udah enggak, guys. Ngewel gerandong tangane, Pak. Ya beli. Siar ni. Eh, siang ni ralat. Ralat bocah guyu.